Ana wong kadang wani utang tapi ora gelem nyaur. Rokok klobot gambare codot, utang ngotot nyaure alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA Maladi. Wonten napa kathah tiyange nggih ndugi ten mriki kudunge werna wong mau wis dikandani werna ijo kok. Kata baleni maneh jawab ijo. Baleni maneh ana wong utang ora gelem nyaur wonten napa kathah tiyange nggih ndugi ten mriki kudunge werna nggih pun aku tak mulih ae. Mlaku nang betet budal pengajian wonge ayu-ayu doyan mangan tuku jamu karo tuku cengkeh awake lemu utange. Ngucap salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Kula ulangi salam sepindah malih, sedaya jawabe sing apik, sing serentak. Nek kalau hukum asalnya salam itu panjangnya cuman 1 alif 2 harokat. Wabarakatuh. Lano pokok kula panjangkan. Kenapa kula panjangkan? Memastikan semuanya menjawab. Mas Tekno sedaya jawab. Soale kawit kula ndugi sampai sakniki niki wau tasik kathah sing sibuk gawe status. Orang jawab salam malah sibuk gawe status. Memang zaman sudah berubah. Saiki nopo-nopo sing penting gawe status. Budal pengajiane ora pati penting, sing penting gawe status. Budal solawatane rapati penting, sing penting gawe status. Ora masalah, damel status nggih mboten dosa. Selama status itu digunakan untuk menyebarkan keapian, nyebarno kesaenan. Tangane damel status, lisane napa nak basa mriki aluse lambe napa? Kediri niki basane halus napa kasar sih? Nang halus kok cangkem loh. Tangane damel status, congore jawab salam. Masalah muni cangkem. Tutuke jawab salam. Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para punyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Kelurahan Betet. Ingkang kawula hormati Ibu Wali Kota Kediri,
Ibu Vinanda Prameswati SH MKN atau yang mewakili. Ingkang kawula hormati Bapak Wakil Wali Kota Kediri, Bapak Kiai Haji Kowimudin SPDI. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Pesantren. Oh, namanya Kecamatan Pesantren. Oh. Bapak Widiantoro Esos MSI. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Pesantren, Bapak Kompol Suwandi SH. Ingkang kawula hormati Bapak Danramil Pesantren, Bapak Letu Infanteri Dwi Agus Haryanto. Ingkang kawula hormati Bapak PLT Kepala Kelurahan Betet. Oh, Ibu. Hah? Bapak PLT Kepala Kelurahan Betet. Alah podo ae. Pokoknya kula kepengine betet. Ingkang kawula hormati Bapak PLT Kepala Kelurahan Betet. Bapak Elia Setia Chandra Esos. Ingkang kawula hormati segenap petinggi Kelurahan Desa Betet. Lah ngaseline napa? Betet. Betet niku artine napa? Hah? Oh, manuk. Oh, jadi betet itu nama burung. Oh alah, kula kinten betet iwak niku. Lha nggih beteti. Lah jenengan betet napa betet? Lah iya lah ana eme to. Embetet ngono to. Nak muni. Berarti desane asmanipun Desa Betet. Berarti Kelurahan Betet, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri. Oh ya. Ingkang kawula hormati Bapak Ketua PCNU Kota Kediri, Bapak Kiai Haji Abu Bakar Abdul Jalil. Ingkang kawula hormati Ibu Ketua Muslimat NU Pesantren, Ibu Ketua Fatayat NU Pesantren, segenap pejabat pemerintah beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tak lupa Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan di Kelurahan Betet. Muslimin, muslimat, ansorin, fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sapa ngomong mati. Mugi-mugi nang cepet munggah kaji. Amin Allahumma amin. Sing dereng nate munggah kaji tenggene mriki cobi angkat tangan. Kula dongakne. Sing angkat tangan kula dongakne nang berangkat. Sing urung tahu budal rono tapi gak angkat tangan tak dongakno sandale ilang. Sing dereng nate mriko angkat tangan. Mugi-mugi sing angkat tangan nang berangkat mriko sedaya. Minimal nek jenengan dereng wonten yatrane, minimal ojo sampai ora ndonga. Jangan sampai tidak berdoa. Wis ora daftar, ora ndonga. Lah nek kepengen budal mriko, ibu-ibu kepengen budal mriko, kepengen. Sampun daftar napa dereng? Dereng. Lah wong dereng daftar tapi ora ndonga. Ana wong niki ora yakin karo dungane dhewe. Aku ya ana yaene ndonga ya ora kira dikabulno. Wong duwite ya ora ana. Ngapunten, Allah itu ana inda dzanni 'abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Jenengan nyono tenggene Gusti Allah, halah aku ya ana yaene ndonga ya ora kira budal. Duwite ya ora ana. Tapi nek jenengan yakin, jenengan berprasangka apik. Wong Gusti Allah niku maringi rezeki ora ngerti dalane. Tekon dia awak dhewe kadang orang ngerti, kadang di jalan yang justru kita tidak sangka-sangka. Min haitsulayah tasib, moro-moro angsal rezeki. Berapa banyak orang kaya yang tidak bisa berangkat nenggene Mekah Madinah mergo pancen ora karep.
Berapa banyak wong ra duwe duit tapi moro-moro nyampe Mekah Madinah mergo oleh undian. Rezeki kan awak dhewe ora ngerti tekan ndi. Makane aja lali minimal donga. Ngoten nggih Bu nggih? Sampun semerap dungane napa dereng? Bu dereng? Monggo sareng-sareng kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wakina. Lah gek ngapunten Bu nggih. Wong kula lho serius-serius nang gone kene. Sebelah kono ana sing karo ngene angomumah. Kula aja enake kareh mangan nggih mboten napa-napa. Sing penting niate mriki apik sedaya. Ngoten nggih. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Lalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat. Dijawab, jasmani sehat. Rohani sehat. Dompete sing dompete ora sehat mulai pengajian dompete kandel kabeh. Amin Allahumma amin. Mlaku nang betet budal pengajian wonge ayu-ayu doyan mangan tuku jamu karo tuku cengkeh awake lemu utange temriki wonten sing gadah utang wonten napa kathah tidak usah bersedih hati tidak usah berkecil hati jenengan koncone akeh ora kaya ngono maksudnya kula maksudnya nek jenengan duwe utang ora usah sedih ora usah susah misale kula niki gadah utang urip iki rasane kaya susah ora usah susah ora usah sedih wong duwe utang niku ora dosa sing dosa iku wani utang tapi ora gelem nyaur nak basa Kediri basane bayar napa nyaur nyaur. Kadang kan wonten tiyang niku nek utang Masya Allah ngotot. Tapi wayahe bayar ora gelem bayar. Wayahe nyaur Masya Allah abote luar biasa. Tiyang mriki wonten sing kados ngoten niku. Oh kathah. Kathah. Tiyange nggih ndugi ten mriki. Alhamdulillah nggih kula semerap pokoke wonge kudunge werna ijo. Yeah. Pokoknya nek ora warna ijo ya kudunge warna coklat. Pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna kuning. Kuning, kuning kok. Pokoknya nek ora warna kuning ya kudunge warna biru. Ngeten ibu-ibu sekalian, kula briefing dari awal, nek kepireng kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab warna sak kersane jenengan, pokoknya aja warna ireng. Soale wong sing gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan solihah. Kudung ireng keplok-keplok, alhamdulillah. Sing penting lisan ojo sampai ora muni alhamdulillah. Ana wong kadang wani utang tapi ora gelem nyaur. Rokok kelobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ning Sumbawa kirim pasir ditake ning WA Maladi. Wonten napa kathah? Tiyange nggih ndugi ten mriki. Kudunge werna wong mang wis dikandani werna ijo kok. Kata baleni maneh jawab ijo. Tak baleni maneh. Ana wong utang ora gelem nyaur wonten napa kathah? Tiyange nggih ndugi ten mriki. Kudunge werna nggih pun aku tak mulih ae. Banyak orang hidupnya tidak bahagia, akeh wong uripe susah mergo kurang syukure, mergo kurang ngucap alhamdulillah. Lisane niki lho ora tau ngucap alhamdulillah.
Atine niki lho ora pinter syukur. Dia tidak akan menemukan kebahagiaan karena hati tidak punya sifat syukur. Padahal nek kepengen nikmatnya ditambah, la in syakartum la azidannakum. Sapa wonge pinter syukur, maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ana wong kok kufur kalih nikmate Gusti Allah, diparingi nikmat kok penggaweane sambat, penggaweane ngersula, Gusti Allah bukan malah mengirimkan nikmat, malah mengirimkan azab. Makane ojo lali ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu. Nah, ngapunten nggih kan wau jenengan kula tangleti basane tiyang Kediri kasar napa alus? Alus kan ngoten nggih. Nek tinimbang Surabaya lho nggih. Nak nggen kula niku kan biasane nek kula timbali ibu dalem ngono. Nek tiyang mriki mau kula timbali ibu nggih. Bu, ki jawabe dalem nggih. Kita baleni maneh, ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, ibu, ibu. Ngapunten nyun sewu, rencana pengajiane diluk napa suwe? Sediluk mawon napa suwe? Biasane kula nak pengajian niku nyocokne daerahe. Nek tiang betet biasane nak pengajian buyare jam pinten? Masya Allah. Jam pinten? Jam pinten? Oh. Berarti niki sampai subuh. Domble lambeku. Nggih. Sak cukupe, sak penake. Ngoten nggih Bu nggih. Nak jenengan sampun nate kepanggih kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang pasti kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula beto. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Nanti untuk selanjutnya, sholawat-sholawat selanjutnya, mungkin insyaallah kula diiringi kalih grup sholawat ibu-ibu muslimat nggih niki nggih. Muslimat napa fatayat? Oh, muslimat. Nggih niki wau wedaan ke jam pira? Ya mboten napa-napa lho. Wong pancen kepengin memberikan yang terbaik nggih. Nggih ben disawang jenengan iku ben apik rek iki sing nabo iki ayu-ayu kan ngono. Nggih nabo kaya ngene iki ora gampang lho, Bu. Butuh latihan, butuh kekompakan. Mas yo tak kadang-kadang nek sing nabo ibu-ibu iku unine yo mak gumplak bleng. Ciri khas niku tenggene pundi-pundi, pokoke nek wis ibu-ibu sing nabo tabuhane mak gumplak bleng. Duh tapi tak rungokno saking mereka wau yo enak. Sing nyanyi yo enak, sing nabo yo enak. Perlu dikasih apresiasi tepuk tangan. Sing tepuk tangan tak dongakno rezekine tambah akeh. Makanya khusus sholawat niki jenengan fokus rumien, tenang rumien, khusyuk dulu. Mugi-mugi barokah khusyuk kula jenengan sedaya kepinginane diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin
habibillah. Monggo. Sholat ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Sholat ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek durung sugih berarti wajah calon orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah napa kok mboten purun iki lho? Lah sedaya niki lak calon jenazah to nggih. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya pasti mati. Aish masyita fa innaka mayyitun. Uripo sak karepmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Sebelah kanan mati, sebelah kiri mati. Sing nang dhuwur panggung mati. Kula keri-keri. Sedaya ke pasti mati. Makanya kula jenengan urip tenggene donya niki umpul-umpul kesaenan, ngumpulno kaapian gawe sangu mati. Kula jenengan dikengken ngibadah, fokus dikengken golek kaapian tenggene donya gawe sangu mati. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dungakno tambah sugih. Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran dilantunkan hatinya bergetar. Wajilat kulubuhum. Dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Sampun ngantuk nopo dereng. Kula baleni malih sedaya jawab nggih. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing ora muni Allah tak dungakno. Wis pokoke urip ngono ae. Sing muni Allah kula dungakne rezekine tambah kathah. Awak dhewe niki pancene dikengken ibadah tok fokus nanggone Gusti Allah. Cuman banyak orang yang salah persepsi, banyak orang yang salah mengartikan ibadah. Oh, wong sing sregep ibadah niku wong sing bendinane sembayang, wiritan, maca Al-Qur'an. Napa bener? Bener. Tapi kata sing salah mengartikan fokusnya ning gone kuno tok. Sakniki cobi kula paringi contoh ngeten.
Ibu-ibu, jenengan harus sergap beribadah. Sebelum subuh jenengan harus sudah bangun untuk melakukan sholat tahajud. Setelah sholat tahajud, jangan pergi dari sajadah untuk melakukan sholat subuh. Setelah subuh, jangan pergi dari sajadah, jenengan wiritan sampai duha. Mengko wayai duha, mantun duha, jenengan jangan pergi dari sajadah. Maca Al-Quran sampai duhur. Mengko duhur, sholat duhur, jangan pergi dari sajadah. Mengko jenengan ora masak tah, ora nyambut gawe tah. Nah, disinilah banyak orang salah mengartikan ibadah. Apa ibadah niku sing kaya ngono tok? Mboten. Ibadah niku nak jenengan sering kepireng, ada yang namanya ibadah mahdo, ada yang namanya ibadah ghairu mahdo. Ibadah mahdo niku kaya sing kula sebutaken wau. Nah, ibadah ghairu mahdo itu ibadah yang segala aktivitas yang kita lakukan diniatkan untuk beribadah. Contoh, ono wong lanang kerja, aku kerja tak niati gawe ibadah. Ono wong wedok masak, aku masak gawe anak bojoku tak niati mau kari muni ibadah ra gelem ayo, tak niati ibadah. Aku nyambut gawe, aku masak, aku kerja, aku melu pengajian kabeh tak niati ibadah. Makanya innamal a'malu binniat, segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong loro padha-padha budal kerjane, karo-karone gajine padha, karo-karone rekosone padha, pegele padha, tapi niate beda. Sing siji wis aku pokoke nyambut gawe. Sing sijine aku nyambut gawe tak niati ibadah. Dunyane oleh, akhirate ya oleh. Nak bosone jenengan alus, dunya angsal, akhirate nggih angsal. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi kembalinya tetap satu, tenggene pundi? Tenggene Gusti Allah. Sami sing kula jenengan waos tenggene doa iftitah biasane, inna sholati wa nusuki wa ya wa mati lillahi rabbil alamin. Niku nek cara basa Jawa nek dimaknani salat kula ibadah kula gesang kula sedo kula pasrah dateng mara tuh kok iso mara kok iso mara tuh kula pasrah dateng Gusti Allah. Kabeh dipasrahno ning gone Gusti Allah, tapi ya ora ninggal kewajiban tenggene donya. Ana wong lanang sregep ngibadahe, ana kepala keluarga sregep ngibadah, sregep wiritan, sregep ngaji, sregep sembarang kalir, tapi ora gelem kerja. Bojone dijarno, anake ora dinafkahi, bojone ora dinafkahi. Bener napa salah? Sing luwih salah maneh wis ora ibadah, ora ngekeki nafkah, isu turu, awan turu, sore dalu. Bojone sing wedok dikongkon dodolan kue. Bener napa salah? Salah. Berarti kewajibannya wong lanang diniati tak niati kerja, tak niati nyambut gawe, gawe beribadah. Dados ngapunten ibu-ibu sekalian, ibadah itu ada dua, ibadah mahdo dan ibadah ghairu mahdo. Kudu pinter-pinter noto niate. Saniki kula tanglet. Jenengan lenggah tenggane mriki niate wau napa? Niat ngaji napa niat nyawang? Ngaji napa nyawang? Sing niat ngaji berarti niatnya jenengan sampun bener. Sing niat nyawang mulai detik ini niatnya dirubah. Ana wong budal nanggane masjid, niate sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat sedekah, niat iktikaf, niate wapi kabeh. Engko ning kono kepara ora kelakon, mboten napa-napa, ora masalah. Jenengan mriki niate aku tak teko rek, engko aku tak tuku jajan. Ora masalah.
Jenengan lenggah tenggene mriki, mumpung tuku jajan mesisan karo ngerungokno. Mesisan kali ngeringekno, gak ternyata pas jajan kerungu, oh ternyata ibadahku ora mung kuwi tok. Mulai minimal ono manfaate. Do you understand? Yes, paham ora paham pokoknya muni. Pokoknya nek ditakoni do you understand jawabane? Yes sapa? Sallu ala Nabi Muhammad. Apike Gusti Allah tenggene kula jenengan niku ngoten. Ana wong kok niat apik, niate urung kelakon, niatnya belum terjadi, perilakune urung terjadi, tapi wis niat, niku langsung ditulis apik. Aku mangkat rene, tak teko pengajian, pengen ngerungokno keapian, pengen ngomongno keapian. Nyampe meriki, kok dadak jenengan ora sida pengajian, kok ternyata tuku jajan tok mulai, ora masalah, wis dicatet niat apik. Niku apike Gusti Allah. Dan lebih bagusnya lagi, nek misale ono wong niat elek, kok urung sampai kelakon, niate ora dicatet, dosane ora dicatet. Ono wong misale, biasane nek pengajian kaya ngene niki dimanfaatkan oleh oknum-oknum jahat. Aku tak teko pengajian, aku kok tak nyopet. Aku kok tak nyolong. Nyampe meriki, dadak ora sida nyolong. Dadak ora sida nyopet. Saking ngasike melu pengajian akhirnya ora sida nyolong. Berarti niku wau niate dicatet dosa napa mboten? Mboten. Lah itulah apike Gusti Allah kali kula jenengan. Mangkane ojo sampai lali niate sing pertama niat ngaos jare halus. Pokoke niat ngaji. Nak jenengan sampun nate kepireng kula nyanyi ngeten. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ya Allah karimuni ji ora gelem ji. Ayo ji. Pripun iki sampun apa lanjut? Ngene wae, tak bagi loro. Mriki regu A, mriki regu B, mriki regu A. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ora kompak, ora pas, ora semangat. Sing ngarep sing mburi apa? Ayo cobi regu B, sing apik. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat ana sing jawil kancane, ayo melu lho ya. Melu muni ji. Sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken wis ora ono sing apik. Iya, pokoknya muni jira apa-apa. Adik-adik sing rumangsa adik-adik, sampean nek kepengin tak celuk rene, kepengin tak sangkoni, carane kudu anteng. Carane ora bengok-bengok, tidak teriak-teriak, carane kudu anteng. Anteng. Pun. Saniki wayahe ibu-ibu kali bapak-bapak. Sing muni ji ibu-ibu kali bapak-bapak nggih, cek ora didominasi arek. Soale nek arek-arek sing ceng ngono. Ah, krasa to? Kula ning ngarep kene ya krasa. Ayo. Bapak-bapak kali ibu-ibu. Nalikane para nabi, nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi yo padha sing seneng kan enak. Ayo sampun siap napa dereng? Yo ditabung nggih. Yo mak gumplak-gumplak. Ayo. Kenapa? Lho, ikut dikon nabu kaya ngene urung tentu iso. Wis jenengan iki apa grupe namine napa? Rebana
kreasi muslimat. Ayo, the power of mak. Cek. Mak gumplak. Jalan. Kok iso dadi jos iku lho. Ayo, gatekno sira kabeh rikala zamane nabi. Sahabat, ora usah ragu ditabuh ae. Mboten ragu. Mak, cek. Jenengan nabone ragu, ora usah ragu, tab mawon. Mboten napa-napa. Tenang mawon. Mangke nak mboten cocok kula sing nyocokno jenengan. Nek kula mboten saged nyocokno jenengan sing nyocokne kula. Nek ora iso nyocokno berarti Ayo. Gatekno sira kabeh rikala zamane nabi. Sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo sabar ora terima aku sabar iki nyanyi wis tak enakne nggih suarane kula telas tak enakne nyanyiku iki sing nabo wis niat iki sing kono mek ngene tok melu muni dadak ora melu muni lho melu muni wong lirike ya gampang sing keri cokot boyo ngono tok sik sabar kejane jenengan tingali ana papat nggih wonten pinten sekawan wonten sekawan. Sing pertama sing keri cokot boyo datar. Sing kedua rodok munggah sing keri cokot boyo. Sing ketelu ana mandeke sing keri cokot boyo. Sing kepapat ana dine sing keri dicokot boyo. Saged napa mboten? Ayo coba, ojo ditabui dhisik. Sabar, yuk. Sing pertama, yuk. Sing keri cokot. Mantep. Sing kedua. Sing keri cokot. Mantep. Ono mandeke iki. Sing keri cokot boyo. Ono dine. Sing keri dicokot boyo. Saniki jenengan piyambakan tanpa kula nggih. Ayo coba, sabar. Yo, sing mantep. Sing kedua. Mantep. Sing ketelu ana mandeke. Nah, mangke nak mantuk ditangleti kalih tanggane pengajian oleh apa boyo. Ora apa-apa. Ya kadang-kadang ngajine rapati dieling, sing dieling boyone ya ora apa-apa. Sing penting melu cokot boyo nggih. Kita baleni maneh. Gatekno sira kabeh rikala zamane nabi. Sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Monggo sing keri cokot boyo jenengan monggo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo malih pisan malih sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo
Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah ya wis telat yuk. Tuwas wis tak ajari ngotot-ngotot sing keri cokot boyo. Ora ono sing tepuk tangan. Tepuk tangan. Sing tepuk tangan tak dungakno iso budal umroh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Pripun sampun napa lanjut? Lanjut. Jangan disauti rumit ya. Bene suarane wong-wong. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados ngeten ibu-ibu sekalian, kula tenggene mriki sangu. Sangu napa? Sangu damel selamat donya akhirat. Sing kepengin kula bagekne tenggene jenengan. Napa menika kula singkat ben jenengan gampang iling duit. Carane nek kepengin bahagia kudune duit. Maksudnya duit niki bukan duit uang, duduk duit yang biasa jenengan tumbas maem, tumbas jajan, mboten. Duit menika singkatan. Nek kepengin bahagia donya akhirat, ono DUIT, duit. Apa menika? D sing pertama, wau awal sampun kula bahas, donga. Banyak orang kehilangan keyakinan pada doa. Awak dhewe urip ojo sampai gak donga. Jenengan jaluk donga tenggene tiang alim. Nyuwun donga, nyuwun didongakne putra-putri kula ben dados putra-putri ingkang solih-soliha. Tapi wong tuane dhewe ora ndonga. Bener napa salah? Salah. Jenengan nyuwun donga tenggene tiang alim, tapi wong tuane ya kudu ndonga. Malah justru sing dungane mandi niku wong tuane. Wabil khusus ibu. Saya coba sakniki tak tengleti. Donga sing paling mandi niku dungane bapak napa dungane ibu? Napa kok jenengan saged jawab ibu? Rasulullah sendiri yang mengatakan, siapa yang harus dihormati pertama kali? Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Lage. Sapa ngomong bapakmu iku? Sajane bapakmu ya ora apa-apa kan basa Jawa, tapi nadane ojo bapakmu ngono. Tapi nyuwun sewu nggih Bu nggih. Nek kula tingali sekilas saking mriki lho nggih. Kula ningali bapak-bapak ki kaya kok kuru-kuru nggih. Mboten maksudnya ku wong kene lho, tak kok kula mbaten ket wau kok ki wong kene bapak-bapake kok kuru-kuru temen. Coba jenengan tingali wong lanang niki. Delok tak kok piye sampai lodok kabeh ngono iku. Napa-napa? Ngenes. Ngenes mergo napa? Dioreng-oreng. Mboten lah, wong kula tingali ibu-ibu mriki wajahe nggih mboten muring-muringan kok. Ibu-ibu mriki nek kalih bapake kathah nesune napa kathah senyume? Senyume nggih, ya Allah, alhamdulillah. Akeh senyume. Masih otak kula gak percaya blas. Wong gak ngapunten Bu, saking bahayane wong wedok niku sampai zaman biyen ana acara TV nek jenengan tasih eling suami takut istri niku saking bahayae wong wedok. Makanya nek dilihat secara ekspresi wong lanang ambek wong wedok niku kan beda. Sebenarnya sing justru luwih iso mikir niku wong lanang asline. Sebenarnya. Soalnya nopo wong lanang ku meneng ora pati omong, tapi mikir pakai logika. Nek wong wedok niku gawe rasa, Bu. Makanya sing gampang ngesakno, gampang sayang, kaya gampang nek misale ndelok wong iku gampang nangis, misale ana sing sakno-sakno gampang nangis niku wong wedok. Nek wong lanang kan mboten. Jenengan tingali nek dijak pengajian kaya ngene. Wajahe wong lanang lak wis ngono kuwi. Sing wedok delok kula tingali saking mriki ana sing guyu, ana sing senyum, bapak-bapak lah wajahe ngono iku. Ora ana ekspresine blas. Lho nggih. Ora pati ana omonge, tapi akeh mikire. Akeh mikire mergo napa? Logikanya laki-laki itu sebenarnya lebih main daripada wong wedok. Nek wong wedok niku akeh omonge, tapi ora pati gelem mikir.
Makane nyuwun sewu, sing biasane lemu-lemu niku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Sing biasane kuru-kuru iku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok apa wong lanang? Wong lanang. Wong lanang ki mesake ga iso lemu. Lah ya apa lemu titik dibentak mencret maneh. Jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa, apalagi doanya seorang ibu. Niku sing pertama. D. Donga. U. Napa menika? Donga tok ngadeg dhewe saged napa mboten? Mboten. Berarti kudu napa menika? Usaha. Donga tanpa usaha ora iso. Ini bukan pelengkap ya. Oh, usaha itu pelengkapnya doa. Doa itu pelengkapnya usaha mboten. Doa dan usaha niki kudu bareng-bareng. Nggih sami kula wau sanjang donga tok. Tapi ora kerja. Pengen soge donga tok, tapi ora nyambut gawe. Saged napa mboten? Mboten. Berarti kudu ana usahane. Kepengin soge kudu nyambut gawe. Lah napa Gusti Allah mboten saged dadekna kula jenengan soge tanpa nyambut gawe? Nggih saged. Wong Gusti Allah niku idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kesageten Gusti Allah ndadekno kula jenengan sugih tanpa usaha, tapi kula jenengan tetep dikengen usaha, cekne tambah nikmat. D. Doa. U. Ayo, U. I. Ayo napa kira-kira? I. Loh, ikhtiar kan sami usaha. Usaha niku nama ikhtiar niku nama lain dari usaha. I napa? I niku Irwansyah. I napa menika? I wis donga, wis usaha, sing ketelu carane kedah ikhlas. Ikhlas niku soal hasil urusane Gusti Allah. Pasrah tenggene Gusti Allah. Wis ikhlas, sing penting aku wis donga, sing penting aku wis usaha. Dan ikhlas sendiri pun ada 3 tingkatan. Napa menika tingkatane ikhlas? Ikhlas sing pertama, tingkatane ikhlas orang njaluk balesan napa-napa. Maksudnya bagaimana? Wis pasrah nanggone Gusti Allah. Ya Allah, kula nglakoni niki ikhlas mergo panjenengan. Ora njaluk balesan napa-napa. Niku ikhlas tingkatan pertama. Ikhlas tingkatan kedua, niki jenengan ngelakoni tapi kepengen oleh balesan tenggene akhirat. Contoh, aku tak ngelakoni sembayang, aku tak sholat mergo kewajiban, ben aku meneh mlebu surga ora mlebu neraka. Berarti ngelakoni kepengen balesan tenggene akhirat. Angsal napa mboten? Angsal. Kenapa? Masih dalam kategori ikhlas yang kedua. Sing ketelu ana kategori ikhlas tapi kepengen dibales tenggene donya. Duh, angsal napa mboten? Kula nglakoni apik kepengen dibales tenggene donya angsal. Angsal. Wong niki nggih sampun wonten contone. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kula tak sembayang tahajud mergo janjine Gusti Allah. Wong sing diparingi wong sing sembayang tahajud niku ditata diparingi keapian, dimunggahno derajate, kepengen diunggahno derajate ning gone donya, kepengen diparingi ayem ning gone donya. Ikhlas tapi kepengen balesan donya. Angsal napa mboten? Angsal, boleh. Minta diparingi kebaikan tenggene akhirat, angsal. Kebaikan tenggene donya, angsal. Dadi masih dalam kategori ikhlas. Berarti ikhlas niku kategorine wonten pinten? Ono piro? 3. Wonten 3. Ikhlas, pure ikhlas. Sing kedua njaluk balesan tenggene akhirat. Sing ketiga njaluk balesan tenggene donya. Maksudnya bagaimana? Ikhlas niku berarti ono tingkatane. Selagi jenengan misale ono wong sedekah, wong ora tau sedekah, ngapunten tenggene mriki wonten wong medhit napa mboten nggih? Mboten wonten nggih. Kadang kan ono wong medhit niku kan kadang wonten. Biasane wong medhit niku ciri-cirine kudunge warna putih lah. Ora. Nggih pokoke nek ora warna putih ya warna kuning lah, kuning. Ora. Misale nggih ana wong ora tau sedekah, terus mantun ngoten sedekah.
Ya Allah, terusin jenengan ini sedekah bakal dilipat gandakan. Kula kepengin balesan tenggene donya. Angsal napa mboten? Asline angsal, tapi aja dinteni. Jangan ditunggu. Mergo napa? Rezeki sing ngatur niku Gusti Allah. Asline masih dalam kategori ikhlas. Tapi kula penasaran, coba ini kan sudah pengetahuan umum nggih. Wong sing biasane medit niku wong ra duwe apa wong soge? Coba dijawab jujur. Wong sing medit niku biasane wong ra duwe apa wong soge? Rata-rata wong medit niku justru datang dari orang kaya. Duwite akeh tapi medit. Tiang mriki wonten apa kata? Tiange nggih dugi to mriki? Kudunge werna kandhane putih kok. Allah menilai sedekah itu bukan dari nominalnya, tapi dinilai dari persenannya. Contoh, ono ibu A kalih ibu B. Coba, sakniki sedaya tangan kirine diangkat. Kiri niku ngene niki. Niki. Nah, tangan kanan kan sing biasanya damel maem. Kiri. Sampun kiri. Sekarang jenengan tingali tangane kula nggih, ketinggal saking mriku nggih. Ngeten. Ketinggal mboten? Sing mburi ra ketok di zoom. Nah, begini. Dirasakan gerakannya. Jenengan rasakan gerakannya. Sudah? Tangan kanan. Kanan. Sing damel apa? Maem. Sampun? Coba agak tinggi sedikit. Saiki diambu kelek kecute dewe-dewe. Ora. Kula jagani mawon. Jagani sing ngantuk-ngantuk. Lajeng kula paringi contoh, ana wong jenenge Ibu A kalih Ibu B. Ibu A sedekah dhuwit 20.000. Ibu B sedekah dhuwit 100.000. Sedekah akeh pundi? Ibu A napa Ibu B? Dijawab, Ibu A napa Ibu B? Sing A 20.000, sing B 100.000. Tapi Ibu A donyane nggih 20.000. Duit 20.000, duwene mek iku diparingno kabeh. Damel sedekah. Sedangkan Ibu B punya uang 100.000. Tapi donyane 10 juta. Berarti yang disedekahkan adalah hanya 1% dari hartanya. Bahkan ora sampai. Berarti secara persenan akehan Ibu B napa Ibu A? Nyantol nggih berarti nggih. Berarti Allah tidak melihat 20.000 dan 100.000-nya. Melihat dari mana? Dari persenannya. Nek kula biasanya nyontohno kaya misale pitik. Semerap pitik nggih. Pitik itu kalau basa Kediri apa? Gayane ayam barang. Ngatasane pitik ae muni ayam. Misale nggih, ono pitik kalau dia mau bertahan hidup, carane dhek kudu ngendok. Kula baleni malih, pitik nek kepengen urip terus, carane kudu ngendok. Karena rata-rata pitik sing dibeleh niku pitik sing wis ora iso ngendok. Selama pitik itu masih ngendok, dia akan tetap hidup. Selamat mergo menungso niku biasane belehi napa nak basa belehi, nak basa Kediri napa? Apa ya bahasa Indonesianya belehi itu apa? Manusia itu biasanya menggoroi, memotong pitik yang sudah tidak bisa ngendok. Mergo nek tasik iso ngendok biasane sik dijokok endoke. Nggih napa mboten? Tapi ndoke pitik ya semono kuwi. Ana kewan maneh jenenge emprit. Emprit niku sik ta sabar.
pengen disangoni apa ora? Sabar. Lah iya, aja muni manuk-manuk. No, geser. Sing manut. Emprit itu burung. Nak basa Kediri, emprit itu nggih saged ngendhok. Tapi ndoke cilik, ora kaya ndoke pitik. Maksudnya bagaimana? Ono pitik kok ngendok tapi ndoke saemprit, berarti dia dihukumi pitik yang sudah tidak bisa ngendok. Ono wong duwite akeh. Duwite em-eman, tapi nek sedekah mek 100.000, 50.000. Pantes napa mboten? Mboten. Berarti iku jenenge pitik tapi ngendok emprit. Do you understand? Ono emprit dikongkon ngendok pitik. Yang dondomi. Sapa ngomong jebol iku? Mboten saged. Ora bukan tempatnya, ora kemampuane. Makanya gek nyuwun sewu, nek ana wong ra duwe duit melarat, duwite ora duwe ora pati duwe, aja dipaksa sedekah akeh. Ya wis sak mampune. Ben apa? Ben ora kaya emprit dipaksa ngendok pitik. Ana kewan jenenge banyak. Semerap banyak nggih. Banyak itu kok iso akeh lho. Banyak itu bukan mosok mentok nggih. Angsa. Nak mentok beda malih nggih. Beda. Angsa, ana angsa niku nggih saged ngendok, tapi endoke ya luwih gedhe tinimbang endoke pitik kalih endoke emprit. Kabeh ana takerane dhewe-dhewe, ana kemampuane dhewe-dhewe. Sing penting aja medhit. Nyun sewu, masjid tenggene mriki teng pundi? Hah? Oh, mriki. Mushola Al-Mukmin. Mushola niki lho, mlebete saking lapangan mriki. Nek arep mlebu mushola lewat lapangan. Oh, ada jalan pinggir iku lho. Mushola Al-Mukmin niki jamaahe sepi napa rame? Jujur. Jamaahe sepi napa rame? Soale ngapunten, biasane nek ditingali ana masjid utawa mushola bangunane apik. Bangunane apik gede-gede magrong-magrong. Tapi sing jamaah titi biasane malah tuwek-tuwek. Nggih napa mboten? Lan apa kok kados ngoten? Mergo awak dhewe kadang ora rumangsa butuh. Kula buktikan. Pengumuman bagi siapa saja yang besok ikut jamaah sholat subuh di Mushola Al-Mukmin, maka masing-masing akan mendapatkan uang senilai 27 juta rupiah. Kira-kira jenengan budal napa mboten? Ki udan deres. Banjir sak dengkul. Udan angin. Ngancen mata duitan kabeh. Nak kerungu ana 17 juta, nak kepireng ana 27 juta, budal kabeh. Lah selama iki awak dhewe ora ana sing budal. Mergo napa? Kerungune mek 17 derajat. 27 derajat iku ora ketok. Masih yo dikandani kaya apa? Muslimin muslimat monggo berjamaah. Ganjaranipun 17. Meskipun dikandani kaya ngono ora kira budal. Gak mungkin budal wong 17 derajat. Masih digawe pujian diwenak-enakno. Ganjaranipun 17 derajat. Nang omah tambah nyauti bah 17 bah 18.
Merga napa? Merga ora rumangsa butuh. Makane awak dhewe kudu rumangsa butuh. Maksudnya pripun? Awak dhewe ora iso kaya ngene nek ora merga Gusti Allah. Ora iso ngadeg dhewe kaya ngene nek ora merga Gusti Allah. Niki kan musala nggih. Masjid di sini lokasinya jauh dari sini apa dekat? Dekat. Lokasi di mana? Tangannya nunjuk. Oh, ono sing ning kene. Tak ramal. Tak bedek. Napa nak basane wong Kediri bedek napa? Bedek. Kula bedek. Jamaah tenggene masjid sing paling rame sembayang riyaya. Oh, riyayane ning lapangan. Berarti ramalane meleset. Lah terus masjidnya berarti mboten didamel. Oh, sembayang riyayane tenggene mriki. Sak lapangan biasanya kebak. Penuh. Jamaah akeh diambek salat subuh. Misale diadakan sholat subuh berjamaah di lapangan. Misale. Coba diangen-angen. Kira-kira jamaah akehan subuh apa riyaya? Sembayang riyaya niku hukume wajib napa sunah? Sembayang subuh niku hukume sunah napa wajib? Jamaah akehan subuh apa riyaya? Napa soale kelambine? Kudunge? Kalunge? Gelange? Tapi utange? Yang mriki wonten sing kados ngoten. Wonge lanang apa wedok? Tiange ndugi te mriki. Kudunge werna. Sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok. Kita delok ning kene ya akeh sing gawe kudung ireng. Iki regu A ya akeh sing gawe kudung ireng. Regu B ya akeh sing gawe kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang nisor panggung apa ning dhuwur? Ngapunten. Wonge ning dhuwur panggung. Tak dolek bolo aku. Ora mek kula tok ning dhuwur panggung sing gawe kudung ireng. Ayo, wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Ora ana sing ngadeg ning kene. Tak pilih sing anteng. Semua. Kapok, salai, brok-brok. Nyekel mic. Ora tak pilih sing paling anteng. Wis, meneng ae ngono kowe ora sido. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya tetep tak pilih sing paling anteng, ora sing muni, iku wonge sing ora tau jamaah sing nyekel mic. Lah nek kene sing nyekel mic mek aku tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Coba sama-sama lanjut. Ono D. Napa? Donga. Ono U. Ono I. T. TikTok. Sapa muni TikTok iki mau? Rene tak sangoni Rene. Sing muni TikTok mau Rene cepet. Tak hitung sampai 3. Ya jangan kancane siji. Ya cepet Rene. Oh wis mas tau. Ya ora apa-apa Rene cepet. Tak hitung sampai 3 nek urung nyampe kene ora sida tak sangoni. 1 2 3. Ya cepet. Walah wis mas. Berarti D donga, U usaha, I ikhlas, T TikTok. Rene sing muni TikTok Rene. Ngadeg kok Mas. Oke, aman mawon. Ki koyone wis gede-gede iki, Joko-joko ya Rene. Ngadeg kancani rancange. Madhep rono. Endi sing muni TikTok mau sing ndi? Sing niki, ngadep rono. Ngadep kamera kono. Iki zoom. Rene, Memet Rene. Ngadep kamera kono. Zoom wajahe. Kene, Mike, sekedap. Cek. Nah, kamu pegang ini aja. Nah.
Namanya siapa, Mas? Reza. Reza. Berarti sampean mulai pengajian jenenge dadi Reza TikTok. Kale-kalene purun tak sangoni. Purun, alhamdulillah. Sampean TikTok minggir rono dhisik, kancane dhisik. Mike kene kancane. Nah. Siapa namanya? Faiz. Faiz. Kaget is. Kelas berapa? Masih sekolah apa dua lulus? Sampun tasik sekolah. Oh, tasik sekolah. Kelas berapa? Badan SMK tasik kelas 9. Hah? Kelas 9. 9. 9. Iya, cok kokop mike. Sampean kelas 9. Kelas 9 ini berarti kelas 3 SMP. Nggih. Badhe tenggene SMK setunggal. oh, SMK setunggal. Alhamdulillah. Amin. Iya. Gak kuat aku ambek wong Kediri iki ya Allah. Mas Faiz. Nggih. Ojo nempel kok manten anyar. Ojo nempel wae. Mas Faiz dan Mas Reza. Sudah pernah mengikuti pengajian saya? Teng TikTok. Kok dadake cocok karek loro iki. Ya wes, ra apa-apa. Berarti sudah tahu peraturan permainannya? Dereng. Iki tangannya ojo ning kono terus. Peraturannya adalah setiap kalian bisa menjawab pertanyaanku satu, nilainya 100.000. Kalau 2 berarti 200. Kalau 3 berarti 300. Iku lapor Reza kok meton tengah wajahnya. Mikir jangan taruh di bawah biar tidak muninggeng. Mboten, maksudnya mikir niku kedahe dicekel ngeten. Nah, sabisi-bisi. Mas Faiz dan Mas Reza. Tapi ada peraturannya. Yang pertama, tidak boleh ada yang mendudukkan. Menyudokan. Apa? Mengdudui. Ora oleh ono sing dudui. Sing pertama. Nek ono sing dudui berarti pertanyaan batal. Aku ngerti sampean mau bisik-bisik apa kok dudu-duduan. Sing nomor 2. Kalau tidak bisa pertanyaan ini berarti tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya, berarti duitnya stop neng kono. Oke? Setuju? Dipakai mic ya? Setuju? Setuju. Ndi Za, suaramu Za. Tuh. Mas Faiz sampean cita-citanya pengen jadi apa? Jawab sih, ora usah nyamang Reza. Privat. Hah? Privat. Apa kuwi? Papua mriku. Tambang niku. Oh, Masya Allah, duit akeh we. Amin. Kok privat, Mas? Gak privat. Nggih, PT Pri niku lho Mas. Mangka nek kok privat. Ya wes, mikir kan Mas Reza, cek banter. Gak ditukne teng iki, teng apa? Tutuke. Sampeyan cita-citane apa? Polisi. Tepuk tangan. Iki duwite akeh iki calone bos tambang. Iki kabeh dadi polisi. Polisi apa? Ya wes gantian kancane. Urip maneh mike. Nah, pertanyaan pertama, rada ado. Yo, lho. Rene. Lah. Gini, sampe nang kene. Nah. Cek pisah, arek loro kene. Tadi maju, sakmene we. Nah. Ojo lirik-lirikan, Mbah. Mas Faiz. Pertanyaan buat Mas Faiz. Ada berapa sifat-sifat Allah? Asmaul Husna niku nggih. Oh, beda iku nama-nama Allah. Ya tak paringi bocoran. Ada 3. Apa saja sifat? Wajib. Nah, yang kedua. Jais.
Jais, iya ora apa-apa. Sing ketiga, sifat Muhal. betul. 100.000. Sekarang sebutkan. Wala. Orang Joko aku. Sebutkan sifat wajib. Sif. Sinau. Pas. Ya, tak kei bocoran. Wujud. Wujud. Kidam bakoh. Mukolawatun nilawadisi. Kan ono piro. Ya, Jumlahe. Ono piro? Jumlahe kabeh ono piro? Ya tenang. Tenang, sampean pasti bisa. Kan sampean calon bos, oke? Bos privat. 5, Eh, 7. Gini, sampean pernah denger ini enggak? Wujud kita mbak. Ayo coba ya tak hitung no. Ayo ono piro? Ayo. Wujud kidam bakoh mukhalafatun lil hawadisi. Kiamu binafsi wadaniyat iroda ilmuha. Mesem temen. Sing temen. Ya wes ngene wae. Tak tambahi 100.000 lagi tapi sholawatan ya. Langsung wae ya. Gampang kate pertanyaan. Yuk. Sholawatan sing penak ya. Sing penak. Kok iki sing watuk lho. Ayo Mas. Sallallahu ala Muhammad. Tenang. Sing tenang. Ngene ben sampean ora grogi, ojo pakai yang ritmenya pelan, pakai lagu yang cepet. Contoh, misale sampean ora sholawatan lagu Jawa, boleh. Kaping 3 asih ing bocah cilik itu kan ritmenya cepet. Nah sampean nek sholawat, ngono akhirnya, oke? Itu trik iku. Ayo sampean yo. Ya. Kaping 3 asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik. Ojo koyo wong urung mangan kae. Sing semangat. Ngene wae, sampean tahu enggak siapa nama ibunya Rasulullah? Yo, kamu dijawab. Ya, ganti. Ayahnya Rasulullah. Abdullah. Nah, wis 100.000 buat kamu lagi. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Dia sami-sami pun. Ya bolane ditinggal. Aja ditinggal. Bolane aja ditinggal. Baik. Mari kita lanjutkan pengajian kita nggih. Tadi ono D, donga, U usaha, I ikhlas, T menika Sampai pinten 200 TikTok adalah aplikasi lapor watuk-watuk bareng. Piye, sampean piye rencanae? Kene, untuk Rene. Keprono. Sudah siap menjawab pertanyaan? Sampun. Sudah siap? Sampun. Siap? Siap. Polisi kok. Siap. Sabun. Reza. Pertanyaan pertama. Siapa nama ibu kerudung kuning ini? Mboten semerep. Tanglet. Saking mriki, tanglet sing apik, tanglet. Namine sinten, Bu? Ayo. Sinten? Bu Nurjana. Bu Nurjana, betul Bu. Bu Nurjana, 100.000 buat kamu. Penak toh? Penak ora? Penak apa mboten? Nggih. Penak toh ora?
Nggih, Dijawab penak to ora? penak. Penak. Sampeyan kenal aku ora? Nggih, kenal. Kenal. Kenal tentu di. Teng TikTok. Ngomong mau jawab TikTok iki ngomong. Mergo sampean delok TikTok ngono ya. Nggih, Nggih, apa biasanya sing dilihat tenggene TikTok ngono? jenengan. Lah kok ibu? Mas Reza kelas berapa, Mas? Kelas 9. Kelas 9 juga sama, kancane sak kelas. Nggih, Bestinya. Oh, bestimu. nggih. Berangkat. Kira-kira sampean duitnya bakal luwih akeh apa luwih titik teko Faiz? Kathah. Luwih kathah. Pertanyaan tadi kan Faiz ono telu ya, sifat-sifat Allah ya, ono wajib, muhal, karo Jais. jais. Sifat jais Allah. Waktu dan tempat dipersilakan. Mboten hafal. Sifat jais Allah itu yang paling sedikit mung siji tok. Ora katik siji loro telu, mek ngono tok pokoke, mak sak ret tok. Ayo apa? Apa kira-kira? Yes, tak ganti pertanyaane. Sholawatan wae ya kaya mau ya, ben gampang wae mesake soalnya iki kate delok TikTok maneh soalnya. Yo, sholawatan sing enak. Sing ono lirik ki wae kaya mau ben ora ya sing ono lirik Jawane mau coba sing lengkap tapi yo apa lagu apa isone apa iki iso ora Sunan Gresik iso ora Saged menawa. saged ya Sunan Gresik ya Sunan Gresik Maulan. nadae kudu dukur yo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. nah terus Sunan Bonang. urung sabar pelan-pelan weh tenang tarik nafas tenang yo Sunan yo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Makdum. apa pinter ya Sunan lagi dilem ya apa Seza baleni yo Sunan Bonang Sunan Bonang Maulana Makdum. Sunan Derajat Raden Qasim. Sunan Joko Raden Sahid. Muria Raden baleni sing Umar. lengkap Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Jafar Sodik. Sunan Gunung Jati Saidin Allah. Hidayat. langsung Sunan Gresik kondang ilmu dagange yo ayo tak barengi ayo wong loro Sunan Gresik yo Sunan Gresik kondang ilmu dagange. Sunan Ampel Sunan Ampel falsafah molimone. terus Sunan Giri. ayo bareng-bareng loro Sunan Giri tembak ayo Sunan Giri tembang dolanane. Sunan Bonang musik kalulan. Sunan Derajat Pepaling pitune. Asli yo. Sunan Saudara. Joko wayangane. Sunan mu tradisine Sunan Kudus gede toleransi Sunan Gunung Jati
Politike. Politike. Ayo podo. Coba sampean. Kok jenengan sing muni eling sak lawase ngoten nggih? Ayo. Ayo. Ayo padha. Ayo podo. Nah, ngono ya. Ayo padha. Tangane. Ayo podo. Aja dawa-dawa. Ayo padha. Tangane. Kan Ayo padha. Ngene. Ayo podo. Ya. Ayo padha. Gak apa-apa. Eling salah. Tak tambahi 1.000 maneh. Tepuk tangan. Atungane dadi anak soleh. Amin. Lah Miko mbok gawa Miko. Cek. Nggih. Muga-muga dadi anak soleh. Reza sak faise. Menika rangkumane sedaya. Tawakal. Tawakal niku pasrah tapi ora pasrah. Maksudnya pasrah tapi ora pasrah. Yo antara ikhlas, pasrah hasilnya nenggone Gusti Allah. Awas oleh duit mulai. Niku rombongan berdua mawon nggih larene nggih. Oh, berakeh nggih. Dadi pasrah tapi ora pasrah. Hasil urusane Gusti Allah. Perlu diingat kabeh niku tidak semua hal dalam kendali kita. Ono wong tua kepengen anake solihah. Wis berusaha, wis ndonga, kok durung solihah, pasrahno nang gone Gusti. Mergo sing iso ndadekno anak apik niku Gusti Allah. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anak-anake solihah kabeh. Anake apik kabeh. Anake sae sedaya. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa'anta syafi وعافية أنت المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agung kepun pangapunten menawi wonten kirang-kirangin jenengan sepunten, ngapunten sanget dereng saged nyanyi kata-kata dalem tasih kondisi kirang sehat, jenengan nyuwun pangestu mawon mugi-mugi sedaya ingkang hadir mriki sehat awake, panjang umure, lancar rezekine kata halal barokah. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula, hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan, mugi-mugi pinaringan barokah sedayane. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.